Ayo. Aku lemes bar mulai kembali wangi ndek ini lho cek watuk pilek panas aku. Bu, halo Bu, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tatu. Udah mari lo ya. Amin, nggih. Niku nendi, Bu? Kampung ndi niku? Omah. Oh, ndek omah. Omah. Iki lho wong-wong iku lho, Mbak Fani sakit, ngono Mbak Fani sakit gabung Mbak Fani lek meni omah. Ngomongnya aja ngono lho, Besti. Aku dek iki gak apa-apa Mas Riko minggune pas aman terima minggu ya. Minggu gak Kayak apa-apa. sik bakulan kau. Hah? Kayak sik bakulan wingi. Kapan? Gorong. Oh, dek ini aku main game fiti-fiti tak gorong bakulan. Terus airku ki mang bakulan lho kok barono. Aku balik panas waktu bila kena. Gak penak awakku saiki lemes ya. Cepat sembuh Mbak Fani. Amin, makasih Mas Riko. Lagi musim Mbak. Lagi musim. Musim ribut. Musim angin ribut. Ke dokter, aku mau Mbak engko diinfus, aku ki gak tau diinfus aku wedi. Bensin wis guanjas kok Mbak Fani. Mau wedi aku Mas Riko, wedi aku ndak pernah diinfus ya. Diinfus ngene aneh kok. Lah yo. Wong-wong ki ngawur-ngawur lho yo. Ngapa Mas Riko? Padha aku ya wedi Mbak. Iya temen aku wedi disuntik tempat tidure. Tempat tidure mbahku bes. Tempat tidure mbahku tuh kayak rumah sakit gini. Iki mbahku. Mbah, kenalan sik karo Bu Mas Riko, Mbah. Sama Mas Riko, Mbah. Mas Riko ki dulure Mas Tapal. Kono mae kono kalau sing aku kalau Mbah. Kalau Mbak salah nanti. Dia tak kok mek guyang-guyang mbahku ki ora muni piye-piye. Kuwi lagi apa Mas Riko? Wis kerjane to? Wis mulai kerja. Mirip lho Mbak Fan, karo sapa? Ngawur. Absen tuh, absun. Ayo TKP. Awakku gede. Capul. Sayangnya Mas Riko duwe pacar. Iya wis to terus nyapa? Wong aku lho mek koncoan, mau iki gak nggo wenang nggih Bu ya. Wong koncoan masuk ora oleh lho. Ya yo. Oh, aku ngatur aja kayak wasit lo ya. Tapi cocok. Ayo absen, tetap layar. Nah, Sebelum janur kuning melengkung, jamnya tak tekuk deh. Besti, tap layar posting ulang. Tetap absen dulu re. ini sakit apa? Semoga berjodoh. Mbak sakit panas waktu pilek biasa. Mas Riko pacaran. Lagi musim. Aku aja seminggu ket apa ya ket hari raya sampai RP ket Mbak Erna. Berarti bar Mas Riko sakit ganti aku iki. Roto. Aku Minggu, Senin, Selasa, wis 3 hari loh Mas Riko. Makasih. Loro Jawa tawet ndak penak. Setuju Mbak. Setuju apa? Janure gak iso dilengkungni dhewe kok.
Gak iso ya sebelum janur kuning melangkung tak tekuk dhewe rek jadi janure kae sik kengkeng ya sik bentuk kerucut ya tak tekuk dhewe ngene ben kempiar janure. Makasih Mbak, makasih. Absen rek. Van sak met ayo aku arepe balik enggak rumah Mas Tapau. Ada lagi dah. Ah? Enggak, aku kan bawa mobil loh. Aku gak bawa mobil loh. Mas Dina, sapa Mas Riko jenenge? Aduh, iki lho Mas Ni iki lho. Saman Ini toh. saman Mas Dani sama lek DM aku sama nganu. Apa DM mau mana ndak iso di anu. Belum masuk kerja udah Mbak, cuma ya tipis-tipis. Iki Mas Riko, Udah masuk kerja. iki Mas Riko enek kene nyambut BD. Gak aku. Ini. Mas Riko sendiri pacar iya. Makasih Mas Dina. Aduh sopo to Mbak jeneng Mas? Mas Dani. Kapan dengan jenis kapan? kemarin yang antar pulang siapa? Mas Riko, Mas Dani sama Om Black. Sama Om Pingi. Rapinggi, Mbak. Sama Om Ropingi. Cara aku nganu rono oleh kata Mas Riko, cara aku kan kesepian ngono terus aku dolan ngene Ripnatu, ngene Mas Tapo, ngene Mas aku gak nyapa-nyapa. Oleh para tau Mas Riko. Rapopo kan terbuka lebar untuk semua orang dong. Ais. Halo. Dolan ben rasuwung ya omah. Mas Dani sekolah akunku poro Mas Dani. Wes engko tak fallback Mas. Pan order sambal kirim Hongkong bisa Mbak DM aja apa menghubungi nomorku. Mbak Fani cocok. Gaul. Selasa gaul. Mas Riko sapa? Ndak tahu aku. Itu Mbak Saiba ndek wingi lho, mari jadian karo Mbak Saiba, gak ngerti ta mari japan wingi. Wong lha yo. Wis seru lho yo mari japan iku mari akad karo Mbak Saiba, apa enggak takon ae. Tak delok nek. Takon lho, tak delok nek fitimu tibae mimpi tak kira tenanan nek. Enak-enak ngimpi ya lah kok tau wangi aku malan. Kademen. Mas Riko putus sama pacarmu karo Mbak Fani Emat. Mau ora tahi, gak oleh ngono lho, Mbak. Oke Mbak Van yo, tak balik dulu yo. Ya, makasih. Aku kapan-kapan dan Rana ya Mas. Oke, siap. Ready. Makasih. Dadah. Monggo, Iki piye lek metu? monggo Bu. Lek metu piye? Anaknya kayak sama tuh. Berarti kalau Wes rek arep balik aku, arep balik nek nggon main Mas Tapau. Gono sing absen nih. Absen dulu lah. Kira ya tak off dulu ya, tak off dulu. Tak ke rumah Mas Tapau. Dadah semua. Salam buat ibunya Mas Riko, nggih. Waalaikumsalam. Oke, besi ya, tak off dulu ya. Benar-benar sing adike Mas Tapau ki Mas Minan.
Aku mek sopir loh, Cah. Sopir. Batu ndi Mas kae Mbak neng depan kayak batu koral. Sehat-sehat ya, amin. Oke besi ya, aku off dulu ya. Sampai balik ngulon. Natu ya ndek omah deh. Natu ndek omah Mbok Mi tadi. Halo Mas Riko. Jadi aku mau mari kirim paket. Jadi masih bawa mobil ya. Nah, si bawa mobil aku harus balik ke dek gone rumah Mas Tapau. Iya, pulang dulu ya, pulang dulu. Berangkat dulu Besti ya. Truk. Semuanya dadah. See you next time. Love you. Aku kenal lo, Laude lo, sing Andi kok aku gak ero belas, dek iki bener melu cuma aku ndak ero mbak, belas rarau dari berangkat ke Kediri ke Banyuwangi sampai balik raro belas aku mbak, tenan bombo dek iki menengan apa ra awor cah apa enggak ero mbak tan, apa omane fansirae panas aku. Mas Ardat, tengah aku ndang mari Mas Ardat, iki panas mbak, gulu pemenang saman cara ndek kene demen guluku mbak lek, kok panas, suhuku 37,2 lho padahal mean, sen ditematke Mas Riko tok, piye Mas teh? Menang tak duduki Mbak Rin duwe foto nang Laude to. Laude jomblo karo Laude ae. Laude sing karo Mas Ipul kalau Mbak sing ndek bus. Tuh. Seto. Masa Mbak? Ndelok ndek fitine Mas Riko. Aku duwe nomor Mas Riko, Mas Randy, Mas Ipul, Om Black, Mas Dani. Nek Laude ndak rublas Mbak. Minum air kelapa muda Van. Kenek Besti. Harus beli dulu. Wes Mbak karo Mas Riko ae demen nyarek sendiri pacar pakai ngono Mbak. Sama mentola. Nanti wis tak kirimi fotone. Setelah udah lungguwe karo Mas Ipul. Sedangkan Mas Ipul mesti kumpul karo Mas Rifki, Mas Randy, Mas Rizky karo Mas Tapa sih biasanya. Tapi gak ero Mbak. Tenan saestu. Raro sing dibejai. Arek iki introvert tapi ya ndak ero Mbak Cindy. Belas gak ora budal teko mulai raro aku jenenge Laude Indi. Bahkan cah-cah yo gak tahu nyeluki jenenge Laude kayak yo keenek mesti nyeluki Laude iki. Sing duwe lesung pipi manis. Masa Mbak? Karo Laude ae, enggak wis. Waalaikumsalam. Kapan jualan daster? Nanti ya Besti. Lah aku niki wis alhamdulillah ya Allah. Adik sepupune Mas Tapo, Geren Tovan. Iya.